negara kondang indah sumunar mawa tejo barang dini samangke dadi surem ilang wibawane kapergawan musnane sekaring kedaton madras nenggih Dewi Rawati kang andadosaken gembung jroning penggalih Prabu Salyapati miwah ingkang garwa Dewi Pujawati ya Setyawati mangkono gragapan panenggih Prabu Salya dupin mulak pratanira ingkang putra putri kinasih nenggih Dyah Erawati bombong Birawa jroning rasa mareming pikir kaya kejugrukan mukir sari kablabaran samudra madu sigra-sigra hang rangkul dumateng ungayanira ingkang putra nenggih pun Dewi Rawati wanci pangklong kepapat obor sewu dene ripalungguhan iki panyuwunku marang Bathara wis diudaneni disembadani anak wadon Irwati sali kanthi lulus Praharja ya Nduk inggih Kanjeng Rama bekti kula katur ndak tampa wong ae Kanjeng Ibu sungkem kula katur iya ndak tampa syukur wis bali cahan piye lakone piye lan sapa sing murang tata nyidra kawan jeneng sira mongko tak dekake sayembara sapa wae sing bisa manggihake kawan jeneng sira yektine bakal yen lanang ndak kala kramakake kelawan Erawati kula cinitra dening Narendra ing tirta kadhasar Prabu Kartapiyodha nanging wonten pitulungan saking Hyang Agung lantaran ingkang nembe sowan menika Kakang Wasi Jaladara menika ingkang nulungi dumateng kula pramila gandeng kula piyambak sampun mireng sabda paduka bilih ginelar sayembara monggo samangke kanugrahan gung menika enggal dipun paringaken dumateng Wasi Jaladara menika. Gusti. Wasi Jaladara kuwi saka ngendi? Saking Gunung Rewantaka utawi Gunung Jaladara. Mung derajate Wasi. Iya. Nggih. Apa patut anak ratu tek rabi karo Wasi? Sewu sinuwun ing menapa kok tega mentala juga medhar sabda kados mekaten nyepelekaken dumateng Brajating Wasi menika mangke malah nyempyok dumateng paduka piyambak menapa jeneng ndika mboten kemutan
kula rumiyin pun Pujawati inggih namung anak pendhita buta. Ah.